Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna Teguh Rahayu Slamet channel wonten pundi kemawon telatah panjenengan sekeluarga mugia tansah pinaringan pangayoman dan kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Allah Subhanahu wa taala kang Maha Rahman lan Maha Rahim. Mugia kita sekeluarga tansah pinarangan kanugrahan, sehat, tentrem, ayem, boten kirang suatu napa kemawon lan ugi saged tasih anetepi gesang ing alam donya menika kelawan jejegaken huruf alif inggih menika negakaken nyernakake tumindak ingkang luput supados saged tentrem tur nentremaken marang liyan. Para sutresna, pepanggihan ing inggih menika sekawan Juni 2021 dintenipun Jumat. Mugia kita saged bahas tema ingkang edisi inggih menika edisi ingkang angka 026 inggih menika kaliyan tema migateni jeneng lenggahe kelawan aksara Jawa. Migateni jeneng kelawan lenggahe aksara Jawa. Monggo kados biasanipun sadereng miwiti bahasan kita kedah tetep ngingeti kuncinipun piyambak-piyambak kelawan ngresapaken secara sesarengan. Supados pembahasan awal hingga akhir ing edisi 06 menika kanthi tema migateni jeneng lenggahe ing aksara Jawa. Supados saged tetep anetesaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Sumangga kita resapaken sesarengan kuncinipun piyambak-piyambak lawan nata niat jembaraken penggalih lan longgaraken manah. Sumangga Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah. Kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, rahayu, rahayu. Tentrem. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget ngresapaken kunci sesarengan kala wau kangge miwiti bahasan ing edisi 06 menika. Mugia bahasan awal hingga akhir tansah pinaringan jingnangkungan pangerstunipun Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Rahman lan Maha Rahim. Supados pembahasan menika tetep netosaken migana lan manfaatipun kagem gesang kita sekeluarga. Para sutresna, jeneng menika wanci simbol kagem harapanipun tiyang sepah inggih saged ugi nglanggahaken doa harapan kagem putra utawa putri ingkang dipun paringi jeneng kala wau. Sehingga kewajibanipun tiyang sepah milih aksara utawi tembung ingkang wigati dalem maknanipun kagem mujudaken harapan kala wau. Pramila tiyang Jawi menika sedaya tumindak lan tumandukipun ngetrepaken mulai tembung, wilangan lan aksara hingga sedaya harapan kala wau dikawujudaken dumateng wujud keawasanipun melai ngreksa nirakati uga nyelameti utawa mbancaki. Pramila kranten kita sedaya kados kula panjenengan menika sampun kleresan dimijilaken wonten ing alam donya menika berarti wis kadung jenenge wis trep kari dipetani nganggo napa wilangan aksara Jawa. Dos pundi mangke kahananipun
sagedipun awas kita nih mulai dini utawi awal. Lajeng dos pundi menika lenggahipun jeneng dunungipun lenggahe ing aksara Jawa kados sejarah ingkang sampun nyatet kathah tokoh-tokoh menika ingkang kagungan jeneng-jeneng ingkang menawi diwilang dilenggahaken dhateng aksara Jawa wanci sampun saged diwastani lan pun ketingal karakter watak lan bintangipun serta kahanan kebecikan lan kesaenanipun sampun ketingal dumateng jeneng ingkang dilenggahaken dhateng aksara Jawa. Dos pundi caranipun tetenger milangaken lenggahipun jeneng dumateng aksara Jawa menika? Monggo diwigatosi setunggal-setunggal. Jeneng menika terdiri dari kata-kata, kumpulan kata, wonten ingkang setunggal kata, wonten gabungan kali kata, utawa gabungan tigang kata, sekawan kata lan satunggalinipun. Tiap kata menika wonten awalan hingga akhiran. Lah ingkang saged dipun tetenger dilenggahaken wonten aksara Jawa supados saged diwetani diawasi kahananipun trepipun dos pundi keteranganipun dos pundi menika kedah kita pilah-pilah awalan dan akhiran perkata. Kados kukuh menika nami lengkapipun Muhammad Arif Tripakukuh, berarti Muhammad menika awalan A-ipun enten ingkang ngajeng kata wonten MO kali AD lah. AD menika kalau huruf yang belakangnya ndak berbunyi ndak bisa diterapkan, berarti yang bisa dipakai itu kata pertama mo-nya kalau mungguhe kukuh. Arif yang bisa dipakai ya juga A-nya ho, makil ho. Rif itu ndak bisa diterawang ngangge wilangan aksara Jawa. Napa mboten diakhiri huruf hidup. Yang bisa dipetani lenggahipun inggih menika awal kata atau akhiran kata yang berhuruf hidup. Pramila monggo kita wasesoni napa nggih mawon perlambang lan kahanan yang trep untuk masing-masing lambang wonten jeneng kala wau. Aksara ha ingkang nomor pertama, awal kata atau akhir kata yang dumunung wonten aksara ha menika kedunungan pandhita. Priyantunipun biasanipun ngerti. Mboten pinter lho menika tapi ngerti. Ngerti niku wasis, awas, waskita. Lajeng ing angka kalih no. Nah kados Soekarno. Nah itu ada akhiran yang no-nya. Utawa noto berarti ada awalan no-nya. Bisa kita waskitani masesoni dilenggahaken kalian trepipun aksara Jawa. No itu priyantunipun kedunungan ula wonge tapi pinter. Ula mboten sifat menika lambang namung kados ha kala kadunungan pandhita. Biasanipun dia ngerti ton wicaksana. Kalau ha. Kalau yang kedua no kedunungan ula wonge menika pinter. Pinter menika cerdas. Cerdas menawa napa menapa smart. Dados huruf aksara kedua menawi no kedunungan ula lambangipun nanging tiange priyantunipun pinter cerdas. Lajeng aksara ingkang nomor 3 ca kedunungan lambang kucing. Priyantunipun bronco menika gumirat, giras, cekatan. Cepat tanggap menika bronco. Dados kalau kedunungan aksara ca lambangipun priyantunipun kucing nanging tiyangipun rikatan, cekatan, tanggapan. Jadi cepat bertindak, peka. Ingkang aksara sekawan ro. Nama kita Rohman,
utawa ra saged menika dipiwulangan agem lenggahe aksara ra. Kedunungan lambang wedhus tapi wonge lugu, priyantunipun lugu. Lambang kemawon hewan menika bukan karakter. Ingkang aksara 5 ka. Ka menika kedunungan macan lambangipun. Priyantune biasanya keras atine. Atine keras. Ati belum tentu watak loh nggih. Kalau ati itu menunjukkan kelemah lembutan, lenggahipun panggritanipun unggah-ungguh menika atau menapa tumindak lan tumanduk. Dados ka menika kedunungan macan lambangipun priyantune kang keras atine keras lek duwe kuwarep kuwi wis wangel digoyangno. Atine keras. Lajeng aksara 6 do. Do menika kedunungan jaran lambangipun. Priyantune ora krasan ana ing omah. Lah menika monggo diwigatosi. Yang punya awalan akhiran perkata namanya itu do, ada kedunungan do. Biasanipun lambangipun jaran kuda. Priyantunipun ora gampang kerasan nggih omah, gak gampang kerasan nggih omah. Lah, apa elek gak kerasan nggih omah? Tidak, kalau memang dia seneng makarya, senengane kreatif, makarya ing njabane omah ya ora apa-apa. Pramila untuk deteksi kira-kira watak karakter kita itu bagaimana, monggo dilenggahaken kali aksara Jawa. Ingkang nomor 7 aksara ta. Dunungipun manuk, lambangipun burung. Priyantun kang kanggonan lambang menika biasanipun lebak omongane kebak, omongane wakeh, lambe tipis lek tiyang Jawa ngarani. Nah, tapi kalau ini dimaknai positif, dia tuh kreatif untuk meyakinkan orang, memotivasi orang. Tapi kalau dikonotasikan negatif, banyak omong ini biasanya. Nah, terserah panjenengan mastani yang positif atau negatif. Itu lenggahe aksara ta ing jenenge manungsa. Ingkang angka 8 sa. Lah sa menika kedununganipun nun sewu lambangipun asu utawa kerek. Priyantun menika biasanipun lek sabar banget, lek ora sabar banget. Lah monggo diwasesani panjenengan makna yang positif atau yang negatif, terserah. Kalau positif ada juga solusinya, kalau makna negatif juga ada solusinya. Monggo kita lajengaken ingkang angka 9 wa. Wa dunungipun lambang kebo. Kebo priyantun ingkang menika biasanya tekun nyambut gawene. Dados kalau kita awalan kata huruf jeneng kita itu wa, maka lambang kita adalah kebo, nanging kita punya ketekunan kalau nyambut gawe, jeli juga. Lah ingkang angka 11 aksara la. La menika kedunungan tikus lambangipun. Lajeng priyantun kados menika biasanipun pura-pura isinan. Pura-pura isinan, tapi gak isinan temen, wek pura-pura. Jadi bisa diartikan positif, berarti orang ini tidak mudah menyombongkan, tapi punya kemampuan. Atau dinegatifkan, ya memang pura-pura isinan temenan, terserah panjenengan Mas Soni. Karena kedua-duanya ada solusinya. Mangke di akhir bahasan kuku pada aturaken untuk solusinya. Ingkang angka 11 inggih menika aksara pa. Pa dunungipun ing lambang menjangan atau kidang. Lah priyantun ingkang kagungan kedunungan lambang pa menika inggih menika lambang kijang menjangan. Priyantunipun biasane meneng atau getasan. Nah, sakersa panjenengan Mas Soni yang meneng atau yang getasan. Getasan itu apa? Gampang cukrek, gampang pedotan. Meneng tapi gampang cukrekan. Berarti gampang jangget. Nah, sakersa panjenengan Mas Soni ingkang makna ingkang pundi, yang positif atau negatif. Meneng sing positif berarti apik, lek meneng sing getasan meneng tapi moro-moro cukrek. Nah, sedaya wau wonten solusine mangke kuku aturaken cara untuk solusinya bagaimana.
Ingkang angka 12 do. Aksara do menika lambangipun kidang. Kalau menjangan kali kidang bedane napa? Lek menjangan menika biasanipun ingkang sudah tua. Lek kidang ku tergolong isih remaja sampai usia dewasa. Lah menika priyantun ingkang menika biasanipun lincah pikirane lan getasane. Pikirane lan gagasane. Priyantun yang kedunungan do menika nama awalan atau akhirnya do, kedunungan kidang utawa lincah pikirane lan gagasane. Sae berarti niki ingkang 12 menika do. Lajeng ingkang angka 13 jo. Jo menika lambangipun uler. Uler sangat sanes ula lho nggih. Uler niku sing gremet-gremet lho. Lah priyantun menika biasane ucapane ngatelake ati. Lah monggo diwasesoni yang kedunungan aksara ja biasane kaya lambang uler, ucapane gatelne ati, tuwitik ngucape tapi njangget lek dirasakno, gatelke gregetke ngoten niku lho. Monggo diwigatosi tapi ada untuk penangkal solusinya nanti. Ingkang angka 14 aksara ya, yo. Kedunungan lambang sapi. Priyantun kados menika biasane meneng tapi jahat. Waduh niki kudu diwigatosi. Menenge meneng jahat, meneng enting-enting. Nah niki bahaya niki. Ibarat menika tiang berdarah dingin menika. Huruf napa niki? Yo, yo. Nomor gangsal welas nyo. Lambanginipun kerah. Kerah niku napa kethek ya. Priyantun kados menika biasanipun guyune ora tembus ing ati. Lah niki hampir sama nyedeki iya kalau wau. Meseme iku mesem gak sampai nggih ati. Mesem napa kecut ngoten niku lho. Biasa juga berdarah dingin ini juga. Nyo niki NYO. Lambangipun kerah utawa apa kethek sing ageng niku. Lah priyantun menika lek guyu ora tembus ing ati, monggo panjenengan diwigatosi. Ingkang aksara 16 mo, aksara mo lambangipun gajah. Priyantun menika biasanipun karepe ora kena dicegah. Wah niki kewaku pol menika. Lambang gajah mo menika MO. Ingkang nomor 17 aksara 17 go, GO. Aksara go menika lambangipun naga, ula tapi ula naga. Priyantun menika biasanipun meneng tapi galak. Aja kira kowe iku meneng tapi lek kewadung kejentok nyapluk. Lah kados ngaten. Dados priyantun go menika yang kedunungan awalan akhiran kata dalam namanya itu ada gonya. Harus kita wigatosi ben berhadapan sama orang itu kita juga bisa memahami karakternya terlebih dahulu sehingga kita bisa menyikapi dengan bijak. Ingkang angka 18 aksara bo, BO. Dunungipun lambang buta. Lah menika kedah diwigatosi. Priyantun lambang buta menika biasane menawi murka ing penggawean. Oh murkane nek namung penggawean umpamane kene bekerja sama. Ternyata penggawean kita nggak bagus, bahaya murkane saged mboten ketulungan panjenengan dimintai pertanggungjawaban dengan tegas tanpa ampun. Bo menika nggih. Ingkang angka 19 aksara ta. Ta menika dunungipun lambang unta. Priyantun kados menika biasanipun kang seneng kawula. Dados biasane menika tiyang napa neriman seneng ngawula. Lek kerja gak langsung njaluk sing dhuwur. Mulai teko nisor ngawula dhisik lamun iso dhek coba berdikari kados ngaten. Dados menika tiyang utun menawi aksara ta menika sae. Ingkang terakhir aksara ingkang nomor 8 kali dosa ngo. Kadunungan lambang sirip. Priyantun kados menika biasanipun seneng merentahan, senengane merentah kemawon. Lah, monggo diwigatosi. Hati-hati menawi panjenengan kerjasama dengan priyantun yang namanya awalan akhiran katanya ada ngonya NGO.
kedah kita mawas diri rumiyin supaya bisa menghadapi dengan sesuai karakter yang kita sempat tangkap dari lambangipun lenggahipun aksara Jawanipun. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken bahasan edisi 06 menika. Mugia kita tasih tetep diparingi jembar manah lan nata niat kagem bahas menika supados saged netasaken manfaat miguna lan mahaning dumateng gesang kita sedaya. Para sutresna, kala wau sampun kuku aturaken kangge ngetrepaken lenggahe jeneng wonten ing mungguhe aksara Jawa. Sedaya jeneng kala wanci membawa paparan karakter lan lambang. Kira-kira orang ini wataknya bagaimana, kebiasaannya dan sifatnya bagaimana, bisa dideteksi dini melalui aksara Jawa. Cara deteksi ini pun kalau wow, tiap nama itu terdiri dari gabungan kata. Tiap kata pasti ada awalan dan akhirannya. Lah awalan yang berhuruf hidup dan akhiran yang berhuruf hidup, maksudnya pun diakhiri dengan huruf hidup, itu bisa ditetenger kira-kira watak karakter sifatnya bagaimana dengan menggunakan aksara Jawa. Lajeng kalau kita kebetulan sudah terlanjur punya nama, ternyata punya indikasi atau pertanda dengan pemahaman yang berkonotasi negatif, bagaimana cara memasesoni. Lah menika monggo kita simak. Salah contohipun Gajah Mada dengan Jayabaya menika sama-sama tokoh sejarah, sama-sama hebatnya. Nanging sing kedunungan nama yang sebetulnya berkonotasi berterawangan negatif itu Jayabaya. Jaya itu jaya, baya itu bahaya. Tapi kenging napa Jayabaya menika tumindakipun kok wicaksana lan punya kawaspitan luar biasa dari tokoh sejarah yang ada. Sama seperti Gajah Mada, ketokohannya luar biasa. Tapi kalau Gajah Mada, semua hurufnya itu bagus semua. Gajah, ga dan ja, ma dan da itu bagus semua kalau dideteksi dengan lenggahé aksara Jawa. Benten kalau Jayabaya, joy ya juga konotasi negatif. Bonya itu negatif, yo dan yonya, jo dan yonya juga relatif lebih negatif. Dan ternyata memang para sesepuh kita, para waskitan yang sudah lepas dari budi, yang sudah menelurkan ilmu ini, memang luar biasa. Beliau itu memang ahli laku tirakat, ahli lagu lebur, ahli lagu mupus, sehingga saged netesaken ilmu ingkang bermanfaat kagem anak turunnya. Lajeng kalau sudah kita terlanjur dumunung ada kadar konotasi negatif di dalam nama kita, bagaimana cara mupusnya? Cara mupusnya itu kita laku tirakat. Kalau bahasa Jawanya orang Jawa mengenal ngeruat, tapi ini bukan ngeruat murni ya, ngeruatan sederhana. Kita lakukan saat kita weton. Puasanya hari H-1 weton dan hari H- weton, jadi 3 hari. Hari weton ada di tengah-tengah, kita puasa hari H-1 weton dan H+1 weton. Cara puasanya apa? Sebetulnya seperti tidak puasa, mutih, tinggal biasanya kalau makan kita makan sembarang, khusus 3 hari ini makannya mutih sama air putih saja minumnya. Lajeng apa upaya yang harus kita lakukan? Dzikir atau wirid atau warud atau tafakur. Jangan menggunakan unen seperti ini. Monggo panjenengan catat unenipun. Jadi minimal 1 hari ini diungelkan unen ini 3 kali. Begitu jam 6 lebih 5 menit dan jam 12 lebih 5 menit malam, dan ketika mau tidur. Jadi jam 5 sore lebih 5, jam 6 lebih 5 menit atau jam 12 malam lebih 5 menit, atau mau tidur loh ya, bukan bangun tidur, mau tidur. Jadi 3 kali cukup. Cara ngungelkannya ping minimal 11 kali, maksimal 17 kali. Unenipun dos pundi monggo kita wigatoni dicatat kemawon, nanging mangke kula serat dateng kolom deskripsi.
Jadi selama 3 hari kita puasa itu ketika saat tadi 6 lebih 5 menit, jam 12 lebih 5 menit atau mau tidur. Kalau tidurnya kita 3 kalian, diulang 3 kali saben mau tidur. Unanipun monggo dipun catet. Bismillahirrohmanirrohim. Aku kang dumadine kang dumadi tajaline nukat gaib. Aku kang dumadi tajaline nukat gaib. Kun fayakun. Tetepo awas ingsun, waskita urip ingsun, katurutan karsaningsun, kasembadan apa wae sun seja, sing sun seja. Kukuh baleni malih. Bismillahirrohmanirrohim. Aku tulisannya AKU huruf besar semua. Kang dumadi tajaline nukat gaib. Aku kang dumadi tajaline nukat gaib. Kun fayakun. Tetepo awas ingsun, waskita urip ingsun, kasembadan apa wae sun sing sun seja. Koko wangsuli malih. Aku tulisan AKU besar kang dumadi tajaline nukat gaib. Kun fayakun. Tetepe awas ingsun, waskita urip ingsun, katurutan karsaningsun, kasembadan apa wae sing sun seja. Koko wangsuli malih. Aku tulisane gede kabeh kang dumadi tajaline nukat gaib. Kun fayakun. Tetepe awas ingsun, waskita urip ingsun, keturutan karsaningsun, kasembadan apa wae sing sun seja. Lah sakbibare ngungel kasembadan apa wae sing sun seja. Lah napa karsa panjenengan, arsa panjenengan napa kepinginan hajat panjenengan ungelaken tanpa nafas bibar ngungel kala wau ping pinten ping 11 utawa sampai ping 17. Cara menyampaikan hajat tidak boleh bernafas. Lah moga panjenengan singgung jeneng panjenengan supaya sedayanya tetap waskita. Tapi semua ini sudah kemunculan otomatis harapan itu tadi. Mulai tetepe awas, kawaskitan, kemudian karsane keturutan, lajeng kasembadan apa wae sing diseja. Lah menika. Nanging kuku wangsuli malih sedaya pangerten ilmu ingkang kuku bagiaken sumangga panjenengan wegatosi sampun didamel kangge kejelekan, kaawonan. Amargi napa? Ditanduri nemu tandur elek nemu elek, tandur apik mesti bakal panen ya apik. Monggo kita wigatosi pados sedaya saged manfaat migunani dhateng kita maupun liyan. Para sutresna para pecinta Teguh Rahayu channel wonten pundi kemawon panjenengan telatahipun sekeluarga. Mugia pembahasan ing edisi 06 menika saged anetosaken manfaat miguna lan mahanane dumateng kita gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya. Saged tetep njejegaken huruf alif inggih menika njejegaken kebecikan, selalu nebar kebecikan, selalu saged tentrem tur nentremake liyan. Sehingga kita tansah saged nebihi tumindak ingkang luput, sehingga kita saged dados tiyang ingkang nguncaraken sucinipun saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila mbok bilih kala wau atur awal hingga akhir wonten ingkang lepat. Saestu menika menawi enten kelepatan saking pribadi kukuh ingkang naif. Pramila nyuwun gunge pangaksami. Mbok bilih ingkang kula aturaken kala wau saged manfaat guna lan mahani dhateng gesang kita sekeluarga sedayaipun ingkang purun nindakaken estu menika kebenaran keleresanan manfaat saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika anugerah
estu saking Gusti Allah Azza wa Jalla. Pramila kuku nyungkung pangapunten atas sedaya kekhilafan lan matur nuwun wigatosipun sugeng pemanggihan malih ing edisi 027 saklajengipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.